Mas eneng virus gak? Halo, kalau virus terus burimu mik. Khusus ya kuwi. Alhamdulillah tak golek Mas. Gak mulai terus. Jare iki khusus aku. Oh iya. Ora iki khusus awake dhewe oleh ajare yo kursi tok. Wis tak gawe kuwi lho. Iki lho. Cetok lho, ucapan diomongne iki acarane apa belas rene eber-eber blas iki. Awake dhewe iki wis ngero lho, Dik. Ning tamplet mau acarane apa? Nyapa wis apa? Oh iya, walane kono ta. Wah, peteng gede nang aku ya lagi iki lho, Guys. Kowe ora butuh karo pikir kok. Guys, awake dhewe 9 taun ora ning desa beton. Yo, penontone tumplek banget ngenteni awake dhewe. Masyaallah tepuk tangan jam ora umum. Sing dodol, Guys. Yo, kaya pasar malam. Ora umum. Ki mau acarane apa to, Dik? Mbuh. Kowe jare maca. Aku mau maca ning mburi tok. Jare sunatane moncos. Moncos masjid. Lah ya moncos sewalak kowe. Lah ya. Ora lah. Bono lagi urung enek TV wis metu lho iki. Moncos iki, Guys. Nyapa? Iki jare acara mau kita nang nggih. Mantu. Kita nang. Acarane mantu, Mbah. Alhamdulillah enek sing cetak. Mantu. Enek sing bebrayan ya. Beli bebrayan. Alhamdulillah niku disowani saking tlatah adoh. Luar Jawa ya enek. Wong nyuting tok ya enek. Jan penonton kabeh metu, Guys. Istimewa. Kula umur pengen roh manten lanang karo wedok, Guys. Manten lanang karo wedok iki pundi, Pak? Kalau Gus Salimono ya. Manten lanang karo wedok ya adik. Sindi? Oh, kuwi lho, Guys. Manten lanang karo wedok ganteng karo nemu lho, Guys. Kowe kok nemu omahku nggih. Apa nemu? Wah. Kowe ra ngerti nemu omahku ya ngono kuwi. Kentos nemu omahku manten. Ya Allah. Saiki kok busir. Kayak sepat ngene lho. Lah nyapa to, Dik? Kebrokot karo srengenge. Oh, kenean srengenge tanggapan terus malah ireng. Nek Jepang kan jarang kena srengenge. Kena srengenge. Ning lek kaya moncos iki kena pulung apik. Klontok wis diglontok. Kaya telano. Awake dhewe kudu saliman sik karo temanten. Awake dhewe ya disambut pacare awake dhewe ning 5 taun ora cethuk. Ya didongak-dongakne temantene. Ya kowe pacarmu wis kemo karo kuwi. Saya ijo yo. Nggih Mas temanten, Mas Sinten? Obat tidak bisa bahasa Jawa. Piye? Temanten namine sinten? Tidak bisa bahasa Jawa alias bahasa Indonesia. Aku bahasa Indonesia men lho iki. Kowe bahasa Indonesia ra iso men iki. Inggris ae. Lu pernah iso aku Jawa. Ya wis mantu ya ngono ya. Maine wis anu Inde saka ngendi? Inde maksudnya saka ngendi, Mas? Panjenengan saka pundi mriki?
Sumatera Utara Medan. Oh iya, Sumatera Bos. Medan pempek. Oh ya pempek Gus. Oh itu Palembang Gus. Ya itu suka makan pempek Mas. Oh Sumatera Medan ya. Ya oke Medan. Dari apa lo? Medan ini ada. Medan. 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 Ya mbaknya beton. Dengan Medan. Medan yang beton. Iya. Sampai griane kalian gagal mana Mbak? Mana Mas? Main kilo Mas. Cikono. Mas sampai sama tonggonya Tito mana? Tito tukang golek ulet. Iya itu. Oh ya nggak tahu ya. Anu what do you from? Mas, perkenalkan namanya siapa? Daniel. Baik so. Baik guyu Mas, namamu Daniel, saya Doni, dia aku Daniel. Ini masih guyu kok. Ya, selamat Anda mendapatkan bidadari cantik dari beton. Semoga pernikahan Anda menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Langgeng kakek linen ya Mas. Sampai 6 sudah rabi saya belum Mas. Kalau malaikat iya bah ya apa jodohnya Yosi kan dimati kandungan jadi oh iya mana ya iya podol gitu gue di WA iya aduh Tito ini jodohnya mati kandungan oh Tito iya tuh awet di sak pangkat dulu Mas iya semawah nggih semawah ya belum semawah ya belum sama aku nek bahasa Indonesia sama mama ya Mas sama mama Mas sama mama nggih sama mama Mas iya Mas baik oke sama mama oke pohon greget nih Mas ngono lho Gus mantene ganteng putih kok Cina lho itu nom aku ya ngono kowe nom ngono Gus aku ning kono lho Gus kowe ora tuwek rabi lho aku iki nom-nomane kaya masih kuwi ora kowe sing nom lho kowe nyun sewu bapak-bapak ibu-ibu kula ya masih putihe lho sik putih aku Bu keroe matane sumpah aku ki lahir putih umur 3 sasi tapi bare dimori kok le mati bare iki lho Bu nyun sewu Bu bapak niku kalih turunane sinten enten bapak ini ki turunane lho engkes aku lho rupaku beda nek aku jan Seraganen kowe lho timbangane makku. Rupane celeng kok. Kowe mulih blaku. Direne. Oh, iki rumput iki. Kowe bareng aku kowe mau. Direne iso lho. Oh iya. Kamu ki gandenge ning apane? Anak bajingan. Wong tuwa diceleng-celenge ya. Pak iki yo. Kuwi iki lho kok iso ya. Oh, anane metu awakmu. Kuwi saka bapakmu. Hei. Gandeng aku sak. Oh iya kan. Oh iya ya Le. Masuk Le. Iya. Kowe aja kalah karo pakmu lho ya. Heeh. Iso. Insyaallah ya. Delok. Yo oke rono Gus. Anu atraksi ya. Menawa ini kayak balik neh, kok balik suka meneh Mas e. Diwarai sik lho. Oh iya. Oh iya, diwarai sik. Mik. Nak demit. Ya. Oke. Ya, wis anakmu. Manut
anakmu, yo. Terus takut. Terus. Sing ngomong anakmu. Yo, anakmu terus. Yo. Set. Yo. Coba tangan. Saliman tok. Oh, yo urung yo. Seret. Salimannya. Tuh. Baik. Kerja dhisik, bapakmu ki kerja dhisik entuk duit. Awakmu yo. Bisa tak keri menawa 100. Mas, kabeh ki manut ukuran. Lek gedhi oleh gedhi yo gedhi. Awong kok sauger. 100 gasmu iki aku. Banyak kok. Potongane koyo. Potongane koyo apa? Kowe jujur ya, jujur. Mas Josika karo Mas Agus gak endi? Gak ro udah lek ya. Ngene lho, hei. Aku karo Josika mesti gandeng ayang payu karo payu. Hei, Mas Josika karo Mas Manten gandeng ndi? Manten lho. Kowe kudu kari dhewe kudu pol ya. Kudu pol. Ora pol tak speed. Kono aku tak teko kakakku Monggo masyarakat Beton sing badhe gandekne anak wonten. Gampang ngomong saged ta iki. Cangkem. Masuk orang ngerti basa Jawa guyu yo. Juga tidak roh. Kenapa kamu ketawa, Mas? Kayak basa Jawa ra cetha. Lah kok guyu iki? Gedeng kok kae. Mas nakal. Mas jenengan becek pernah mangan. Telo. Jenengan pernah anu roh sego godhong jati. Sego godhong jati roh. Jati kasar. Iya, nanti tajak ke rumahnya Tito. Mangan apa tuh? Mangan suket. Terus nanti dilarang tajak yang mau tau sebuah foto. Hei, padahal mantan lanang iki duwe welut. Welut Tito parek lino, welut Tito didol gitu. Kenapa tuh welutmu tidak payu-payu tuh? Nah, Josika, hei, nah, panitianya